Bocah gunung dados. Astri, Mbak Wiwit. Astri dari Dodo. Raket bergoyang. Iya. Purwo dadi gombong-gombong. Kalau jogetnya bisa apa nih jogetnya? Nadyan aku bocah gunung. Ora susah kate nganggo minum. Yen to pancen tresno pancen isi dadi lakon perpisahan karo aku. Aja nganti gawe-gawe Mas Karlo karo Mbak Yanti lho. Saya bengi saya kebrak malan. Iya, Mas. Wes. Ayo. Apa kowe ra kelingan? Butuh napas buatan orang? Capek. Tari? Apik kowe gede kowe. Orang. Nak ngunamu kan anone gede lo tampungane lo tutut. Cek gede ngene Erik. Erik. Mau karo Erik gede. Gede. Luwe gede Erik lho. Mau yalan karo lulu padha daginge iki. Yo, masukin, Dek. Apa kowe ra kelingan? Ono
ngertos pancen oye. Sor. Es teh Solo. Enek sor. Ndang go rene. Kae lho enek es ke lho. Hah? Es apa? Es timun nggih ketok Es iki. timun iki gak seneng Erik iki. Lah ngopo? Es Solo. Oh tak Sing 3.000-an kan loro. gak enek nak air iki ora 3.000. Piro? Paling gak 5.000 nak air keseng gede kae lho. Apa diesel apa piye? Lah kan kayak glonggong kae lho. Wah, kowe iki kok kaya sapi padane glonggong. Ora ngerti wae air iki ora ngerti. Glonggong dhek ora ngerti lho kuwi. Ngerti, cah bodoh aja. Lah iya, ngerti lah Rik. Oh, Mbak Bugel mau minta kayak semalam. Enggak, jangan. Kowe tak critani to. Nek adikku tau kaya ngono kuwi. Arep ngeyel, ayo. Pripun Pak De? Oh nggih, monggo. Monggo. Mboten ajeng ngalang-alangi kelang. Mboten ngoten niku. Pun monggo mang teruske. Lho kan urek kan terus. Estu monggo. Ayo Pak De. Nggih. Mung jalaran pepisahan. Dipaksa. Putri Grapya ayu lahir lan batine Sering dolane ngopaku parelune wong sine bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise aduh ora bisa urip bebarengan senajan aku wis tetep tresno lahir batin Niki dilanjutkan apa malih Pak De? Napa malih? udan Apa? kangen, Udan kangen. Nggih. mung jalaran pepisahan Dipaksa omah-omah wong tuane ora bisa ilang marga kelingan ireng manis.
Saking bae riyen ngoten niku. Monggo keluarga besar saking Jambi. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang jelas nada campur sari. Pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kidang makarya sinarengan Raja Wali audio sang kondang. Bapak Slamet, Bapak Sriono, Bapak Triyono monggo sinarengan Kancil Jelas Nada Channel. Monggo keluarga besar saking Purwodadi, keluarga besar Gombong kepareng beksan tayub rumiyin, beksan pakurmatan timun sigarane ayo bangun negarane. Keluarga besar saking Purwodadi beksan rumiyin Bapak Sriono, Mas Triyono, Bapak Slamet, Bapak Jabati. Ayo Mbak Wiwi.
joget sing besos sekolah bisa lulus yen tumindak ya sing tulus Mas Triyono ya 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 ya
selamat seluruh jajaran panitia. Asik. Mas Tri, Mbak Wiwin, Mas, yang kabar? Ayo Mbak. Keyol tak kecil kecil. Monggo Bu Nuni. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangenku marang sliramu. Piye nate andum tresno bebarengan ning kedung saiki adoh papane mantu kabar kepiye warakane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu pancen kudu takoni yen ta tresno aku duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu ngersake lagu sinten Bu Nungki. Bu Nungki. Bu Nungki. Beliau monggo. itu hanya penikmat, Dek. Oh ngono. Kaya aku, dadi sing gerak iki kowe. Oh, iya. Ngono. Heeh. Sing aktif kowe. Iya ngono. Aku penikmat ya. Ya, Dek. Lebok. Pak Dar iki gumujeng ae ngersake. Panyuwunku mring sliramu rungokno tangise ati iki lewat ngenansi aku titip salam kangen jroning ati ayo Pak saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate anggap tresno bebarengan ning kedung saiki adoh papane mantu kabar kepiye warapane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu pancen kudu takoni yen ta tresno aku duweni Anak di mana? Anak kambing sayang. aku terasa jroning ati nanging piye kudu tak lagune enak iki lagune Mas Sanyoto Landak ngangge nggih hae Pak De Pokoknya dina iki lakone Pak Slamet kok.
panyuwunku Slow, mring sliramu